Kang, apa bener kalau kita di akhirat pas ditanya nggak bisa jawab boleh lempar ke tim B? Cerita asu kowe iki, Kowe iki akhirat mbok dolanan kae yo gake. Jenenge sapa kowe kae sing komen kowe? Nang akhirat itu kok malaikat ra ngerti kok dilempar ning tim B iki masane piye? Mas apa kuis menapa piye? Ayo, tamune pakmu kowe kok.